dumateng sedaya mahasiswa IAIN Salatiga, kula atas nami warga desa Kalitapas ngaturaken agunge matur sanget selama panjenengan teng desa Kalitapas iku napa kemawon ingkang warpun panjenengan bantu. Kula atas nama warga desa Kalitapas boten wadah ndales ingkang setimpal padhetin namung ngaturaken matur nuwun mugi-mugi dados ngamal kesaenan panjenengan sedaya. Bersama kita taklukkan dunia. Ayo maju, genggam erat masa depan bersama. Ayo